nyuwun dadi ati mau enten mboten? Ana iki lho. Berarti niku jatah kula no. Sing kandha sapa wong dalange aku kok kowe ngatur aku. Lah sing nembang kula Heh? Sing nembang. Lho, kowe saiki melu aku ki kewajibanmu apa? Nembang. Nembang kok datang njaluk dhuwit. Lah nek enten sing ngenehi. Iki ora ngenehi iki minggu tindih wong njaluk lagu. Ora ana tulisane ning kene kagem sindene. Nyo, mbok wacana dhewe nyo. Ora ana. Ya ora apa-apa demi pembantu dalange. Yes ben aku wong sekeng kok. Yes ben ra apa-apa kok ya. Wong wis dikai dukuhe kok iso kurang ora. Mboten kurang niku kan jatahe kok. Ya. Engko kok tak kei wis. Mbangane cerewet wis malah. Tekan ngendi iki mau ya? Nah, kene kuwi njaluk dit kok pedhotane lah.